Anoman samengko sira minangka dutaning sun lumawata ming praja Ngalengka Diraja aturna agemaning sun Kalpika Satya Ludira mring garwaku Yayi Rekyan Sinta ngiras pantes todinen sepira kekuatan negara Ngalengka Diraja Anoman nggih ngestaken dawuh prayitna den ngati-ati Anoman kepareng nyuwun pamit iya tak lilani Rama Wijayadi Nika wonten swanten kula Pati rumiyin wa Dewi. Kang aturi uninmu kula Anoman dutanipun garwa Paduka Sri Rama Wijaya kautus maringaken sesupe wujud Setya Ludira wonten ngarsa Paduka Swawih kula aturi nampi Kusuma Dewi mulat sesupe Kusuma Dewi sampun trang-trawaca sadaya dawuh Paduka. Kula ingkang badhe ngrampungaken pakaryan muniku. Suwi kula aturi sumirih sawetawis Kusuma Dewi. Sing prayitna ati-ati Anoman. Niki ngestaken dawuh Paduka. Nini trijodha dherekna tenang kula dene angger Dewi. Setan! Iblis sangat! Tampal lu pusaka! Heker, ono apa iki? Ketiwasan. Wonten tresan dening mangsa ingkang wantun damri sak wonten ing taman Kapara Dwaji. Iya. Hadi kula saksa dewa pecah saking munyuk menika Dwaji. Semadane kadangmu saksa dewa monyet-nyet iki. Iya. Wis ben, pangan minggat ya wis ben. Iya Dwaji. Apa? Jebul mung sakmono. Anggonmu bakal paring pidana marang kabeh para kawulamu. Ora mawas kuwi derajat pangkat mitra ruang yen perlu kadangmu dhewe.
Aja mau anggap aku bakal munduk-munduk jaluk urip ning ngarsamu. Sutik Patak Anoman ora bakal gelem kepotangan budi marang wong kang tumindak candolo ra ngono. Parat. Monyet denget-denget. Pecai Diwaji. Iya, Diwaji, jauh. Larane alun-alun. Obongen sing nganti dadi awujud. Dipun-upun. Angkat Ayo. Seksenono dina iki pun Kakang Arsa Esti Pusaka Kyai. Loh, Kawasa. Suntamake ben kobar tahono ya.